Pamirsa ingkang kinasih, kula Katarina Pujiningsih Sri Mulyati saking GKJ Yeremia Depok, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda winedar dinten Setu Surya kaping 21 November tahun 2000 selangkung. Kaserat dening Bapak Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho saking Yeremia 21 ayat 18 ngantos dumugi 30. Jabur 56, Lukas 18 ayat gangsal 11 dumugi 17. Pamaosing kitab suci saking Lukas 18 ayat 17 kanthi jejer kados dene lare. Lukas 18 ayat 17 mekaten surasipun. Aku pitutur marang kowe sak temene sing sapa anggone nampani kratoning Allah ora kaya bocah cilik iku ora bakal lumebu ing kono. Para sedherek sedaya, nalika kathah tiyang kalebet para sekabatipun Gusti Yesus sami ngremehaken para lare. Gusti Yesus nélakaken katresnanipun dhateng para lare. Nalika para sekabat ngalang-alangi para lare, Gusti Yesus ngrengkuh lan maringi berkah dhateng para lare. Lumantar pakaryanipun menika, Gusti Yesus paring piwucal dhateng para sekabat lan tiyang kathah, bilih para lare ugi kedah dipun gatosaken, dipun rangkul saha dipun aturaken supados sangsaya caket kalian Gusti Yesus. Gusti Yesus ugi paring pangandika bilih saben tiyang ingkang nampeni kratoning Allah kados dene para lare menika ingkang badhe lumebet ing kratoning Allah. Kenging menapa mekaten? Ingkang sepisan, para lare menika nggadahi sifat ingkang lugu lan tulus, jujur, mboten munafik. Gusti ngersakaken supados pandherekipun ugi nggadahi sifat tulus lan jujur ing ngarsanipun Gusti. Ingkang kaping kalih, para lare menika gumantung sawetahipun dhateng tiyang sepuhipun. Gusti Yesus ngersakaken supados pandherekipun ugi nggadahi raos gumantung sawetahipun dumateng Gusti lan boten ngandelaken kekiyatan saha pamanggihipun piyambak. Kanthi ketulusan saha raos gumantung menika, tiang-tiang badhe katampi lumebet ing kratoning Allah. Sumangga kita sami sinau saking para lare kados dene pitembungan kebo nusu gudel. Kita sami njagi manah kita supados tulus lan jujur saha gumantung sawetahipun dumateng Gusti Allah wonten ing sedaya lampahing gesang kita. Tansah sumeleh, sumarah, sumende dumateng Gusti. Sumangga kita sami ugi sangsaya migatosaken para lare, tabri nanggapi pitakenan-pitakenanipun para lare, saha mangsuli kanthi sukurna. Kanthi mekaten, pasamuan kita sami kasagedna mujudaken gereja ramah anak. Para pamirsa mekaten menggah sabdanipun Gusti sampun kita aturaken. Sumangga kita pungkasi srana pandonga sesarengan. Duh Gusti, nyuwun berkah paduka supados kawula saged mujudaken brayat ingkang nengsemaken penggalih paduka saha brayat ingkang nengsemaken sesami. Puji syukur kunjuk wonten ngarsa paduka Duh Gusti.
Lumantar renungan sabda winedar dinten menika, kawula kaemotaken bilih saben tiyang ingkang nampeni kratoning Allah kados dene para lare menika ingkang badhe lumebet ing kraton Paduka. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Para pamirsa kakung sumawana putri ingkang dahat sinudarsana, wekdal samangke kula sampun maosaken renungan sabda winedar saking sinode. Mbok bilih anggen kawula maosaken renungan sabda winedar kala wau wonten klenta-klentuning atur saha kirang trap silaning manah kawula utawi tindak tanduk kawula nyuwun gunging samudra pangatsami. Ngantos pinanggih malih wonten ing renungan sadar candhakipun. Kawula ugi nyuwun para sedherek sedaya, Bapak Ibu sedaya ingkang kinasih wonten ngarsanipun Gusti Yesus, mugi kersa like saha subscribe. Menawi kepareng panjenengan sedaya ugi kula aturi nyebaraken sabda winedar menika dhateng para sedherek kita ingkang dereng nate midhangetaken utawi miyarsakaken renungan sabda winedar menika, supados kathah tiyang ingkang mangertosi menawi GKJ menika gadah renungan ingkang sampun baku inggih menika renungan sabda winedar saking sinode. Mekaten atur pamaos kula wonten ngarsa panjenengan sedaya, sugeng pinanggih malih rahayu ingkang pinanggih Gusti berkahi.